Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kersane mboten dalu-dalu. Kayane kaya posoan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu alal asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fi ulumihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Tiwaos tumangiriyen. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi uluwihi kain, ya man huwa fi ilmihi muhit, ya man huwa fi izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qaim, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi ataihi kathir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aftah lana abwaba hikmatik wa anshur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 17. Sama halaman piro? Waduh, waduh. Halaman 10 ya. Sing TF Fajar halaman 11 kok. 17 ya. Masih tentang bahayanya ilmu. Jadi terkadang ilmu niku berbahaya kalau kita tidak belajar secara mendalam. Niku terkadang ilmu itu berbahaya. Iki masih mengkritik tentang ulama. Jadi ulama nanti itu ada ulama dunia dan ada ulama akhirat. Nanti dibahas bersama-sama. Wa ulamaul akhirati utawi kang aran ulama akhirat. Hum ya ulamaul akhirah alladzina iku wong akeh layak kuluna kang ora dahar sapa ulama ad-dunya ing donya bidini kelawan ngijolno agama. Jadi ulama akhirat itu tidak memanfaatkan agama untuk kepentingan dirinya sendiri. Kemewahannya, hidupnya, apa saja yang urusan dunia tidak didapat dari ilmu agamanya. Nah ini sing saya bilang bahwa kita tidak mendalami ilmu ini akhir dimanfaatkan. Jadi kadang wong ku pinter nggawe kata-kata. Kata-kata hari ini apa? Ya saya ustaz itu kan pinter di kata-kata. Tapi kata-kata itu sekedar kata-kata. Dirinya enak. Jadi konten. Dapat uang banyak. Tapi tidak menembus teng ati kula panjenengan. Ya mek sekedar liwat loh, kata-kata kok apik ya. Kata-kata kok apik mek ngono tok. Sama ningali konten teng media sosial, apa maneh short utawa teng TikTok. Durasinya kan enggak sampai 1 menit. Rata-rata kan enggak sampai 1 menit. Sampean rasanya kok paham, wah iki kata-kata apik ya. Kata-kata apik ustaz iki. Wah, Gus iki kata-kata apik. Sampean ngringan paham, wah enak kata-kata apik. Gak usah suwe-suwe, sampean teni sak minggu wae. Wis lali sampean. Wis lali. Lah pas wae sampean ndelok koyo paham-paham. Wah, iki ternyata media sosial ini banyak manfaatnya. Manfaat apane? Buang waktu sampean. Sampeyan nek kepengin ngaji temenan derek halakoh kados ngeten iki. Pokoke derek majelis. Sampeyan ngaji media sosial niku nek pancine daripada yang negatif ya lumayan lah ndelok ngaji. Senajan pahame mek sedina, sak minggu selali. Lumayan. Daripada tidak sama sekali. Tapi ini sampean mburu manfaatnya, manfaat ngaji ini sampean teko media sosial ndak ada. Saya tuwi. Cara 100% paling mek 1% manfaatnya. Tapi lumayan, kan 1% nggih lumayan. Daripada tidak sama sekali.
Nek kepengen patus ilmu temenan, nderek halakoh, nderek majelis kados ngeten iki. Niki sampean mungkin 1 bulan yang akan datang mungkin seeling. Senajan gak eling kabeh. Oh iko. Iko tau ngomong iko. Pak guruku tau ngomong iko. Kula ilmu sing saking kiai kawula niku wonten sing wis 20 tahun yang lalu niku seeling. Padahal pas wae ngaji niku yo setengah-setengah ngantuk barang. Iku sampai saiki wonten sing eling. Jare Pak Yai ngene, jare Pak Yai. Mergi kadang guru nyampekno ilmu niku terkadang parsial. Mergi ndak mungkin menyampaikan lus kabeh ilmu ditokno mboten mungkin. Jadi kadang iku nggak saide. Engko benjing malih disambung nggak saide. Yen jenengan ngaji niku kok mboten istiqomah. Akhir yang sampean dapat ya parsial. Kok jarene kok gak oleh. Lah iki kok malah oleh. Oh, berarti sampean ngajine kala-kala ketara. Nek ngajine istiqomah iso nyimpulno. Gak oleh mergo ngono, oleh mergo ngene. Mergi kadang masalah yang sama ditujukan pada orang yang berbeda. Itu jawabannya berbeda. Masalah yang sama lho. Kadang ngoten. Jadi mangkane nek iki sotok maksa sampeyan. Nek pancene mboten repot sama sekali, diusahakan nderek hadir teng majelis niki. Nek gak repot pripun malih. Umpamane repot kerja, repot urusan keluarga, repot nopo sakit atau nopo nggih pripun malih. Disempatkan nggih. Wong ngajine mboten lami, paling setengah jam. Setengah jam niku. Nah, niki dikritik. Jadi ulama wis pinter saniki dikritik. Wong sing pinter agama tapi tujuannya mek golek apa gemerlapannya dunia. Cikne iso dipercaya wong. Wah iki dunya sih. Cikne santrine akeh. Iki dunya padha wae. Cikne oleh bisaroh. Wong sing pinter ngerangkai kata-kata. Iki kan gampang diringekno wong. Wae diundang rono undang rene. Oh, bisare akeh saiki ini ustaz terkenal. Wonten IO-nya. Jadi ulama, dai lah. Ulama niki benten. Dai hari ini tuh ada IO-nya. Jadi sekali ngundang itu berapa? 35 juta. Mungkin 50 juta. Transportnya sekian. Ini ku ngoten. Nah niki yang dikritik yang niku. Jadi ulama dia punya ilmu, bener punya ilmu. Tapi dimanfaatkan untuk kebutuhan dunia. Niki benjing tengah akhirat mongop, mboten asal menapa. Tapi nggih lumayan. Wong paine kata-kata nggih sae kabeh kok. Kata-kata nggih sae, tapi nggih oleh nggih teng donya niku. Barokah nggih teng donya niku. Makane kula nate kepireng ceritane Mbah Yai Hamid Pasuruan. Niku nek di sukani daharan kali garwane. Diicipi nek enak gak diterusno. Disukani sate misalnya. Kok enak sate, gak diterusno. Pun setunggal sak cokotan itu. Diicipi, disukani daharan, kok gak enak diterusno, tapi sak cukupe. Ditangleti jenengan kok ngoten Mbah Yai, aku iki sungkan karo pangeran. Mosok nikmatku tak nikmati nduk donya tok, temen akhirat malah oleh apa aku. Lan jenengan kan mboten. Kula lah mboten. Dicipi kok enak, wah, 2 piring. Barang dicipi gak enak, muring-muring. Karena nopo ya. Tapi ini Mbah Hamid mboten. Diicipi kok gak enak, diterusno sak cukupe. Katakanlah setengah piring ya setengah sak cukup ya. Dicipi kok enak leren. Pun sampun kula icipi. Berarti enak. Tapi nek kula mboten. Gak enak pun kula icipi berarti gak enak ya. Tapi ini enak, gak usah ngomong tak icipi pun telas. Tapi nggih lumayan lah. Terus derek ngeten gitu sih lumayan lah. Wala ya biuna lan ora dodol sapa alladzina utawa sapa ulama. Al akhirata ing akhirat bidunya kelawan donya. Jadi akhiratnya mboten diijolno utawa didol kalian urusan donya. Lama alimu pastine ngulang. Mana asal ini ku nalikane, tapi kadosi paling pas iku pastine. Pastine ngulang sapa ulama. Min izil akhirati saking kemuliaane akhirat. Wa dzulid dunya lan inane donya.
Iki sebab ngene iki ku kula jaman teng pondok niku malah aras-arasen mergawe. Mergo donya iku diino-ino karo ulama. Oh, donya iku apa? Gak ana gunane, gak ana manfaate. Belas gak ana manfaate. Tapi bagi wong sing sregep mergawe, lho, urip untuk donya, Bos. Masan kiai butuh mangan, Bos. Ngono. Jawabane ngono. Maksudnya iku ngeten. Kita mencari dunia niku orientasinya bukan untuk kesenangan, tapi untuk kemaslahatan bersama yang pertama. Yang kedua untuk akhirat. Jadi patus arto sing kuatah cik sedekah kathah. Patus arto kuatah cik saged maringi tiang sing kekurangan sing kathah. Mergi kula panjenengan berangkat haji mawon kan betahaken arto. Wong kere gak iso berangkat haji kecuali bejo dihajekno oleh gratisan. Artinya nopo? Arto tetap dibutuhkan, tetapi orientasinya bukan untuk kemewahan, yaitu untuk kepentingan akhirat. Niki sing dimaksud. Jadi sing maksud ino teng mriki. Bukan berarti Bos suka mergawe seturature mboten. Ya goblok mana ya tadi. Wah, aku iki ngaji wingi jare Gus Habibie pokoke donya iku ino. Wah, aku tak turu ae. Gak usah mergawe. Goblok kan Bos. Ngaji kurang suwe. Maksudnya mboten ngoten. Arto kathah sing kala wingi nate kula cerita teng Sunan Giri niku. Wonten tiyang penghasilan niku 100 miliar. Niki sing disedekahno 99 miliar. Sedekah mboten diinvestasikan mboten. Sedekah. Benjing angsal male katakan 50 M. Yang 49 M sedekahkan. Yang 1 M diputar lagi. Nah, saiki kan mboten. 100 juta sedekahnya 10 juta. Oke tok guayasan ditulisi 10 juta dari Mas sapa? Tiga masjid gede tulisan. Padahal penghasilannya ratusan miliar. Lah sing tukang tambal ban, becak mosok 2000 di kan gak mungkin. Ya telepon umplung ae 2000. Dasine padha niku. Jadi sedekah wong sugih sing penghasilannya 100 M, 10 juta dengan wong tukang tambal ban mek 2000 padha niku. Prosentasinya sama. Wong penghasilan sedina mek 5000. Nah sedekah 2000 wis pira-pira sing. Nah iku 100 M sedekah mek 10 juta. Nek sanjange Sayyidina Ali normal iki. Niku dibagi 3. Jadi katakanlah penghasilan selama 1 bulan dibagi 3. Yang pertama disimpan untuk masa depan. Yang kedua dimakan untuk 1 bulan itu. Yang ketiga wajib disedekahkan. Jadi semisal nggak ada arto 1 bulan itu 9 juta. 3 juta buat makan, 3 juta ditabung, 3 juta disedekahkan. Niki wajib pisan. Niki normal. Nek wong di bawah niki sedekah mek 2000, penghasilannya 9 juta. Berarti kategori wong medit. Sedekah 100.000 lah. 100.000 kan pun kathah nggih, dilebokno umroh masjid. Sik medit sik niki. Nek kepengin normal, dereng loman sik niki normal ya. Maksud standar itu yang. Niku sedekahnya 33%-nya penghasilan. Nek kepengin diarani normal di atas 50%. Jadi kategori baru loman nih. Oh, wong loman niku sedekah di atas 50% penghasilan niku loman. Nah, nek sedekah mek penghasilannya 1 M, sedekah 10 juta ya sik durung loman. Iku padha mbarek wong tunggal tambal ban, sedekah 2000 mau. Persis. Soalnya Gusti Allah mboten ningali apa ya kuantitasnya, tapi kualitasnya. Jadi sedekah itu ditingali kualitasnya. Kuantitasnya ya tergantung tiyang sing sugih ketok akeh. Wong sing ningali ceritane sahabat Abu Bakar. Abu Bakar termasuk sugih. Niku nek sedekah niku mboten mikir. Jadi wonten acara wonten badhe perang. Terus kanjeng Nabi, iki wae perang iki urunan-urunan. Abu Bakar mboten mikir san. Langsung harta kula sedaya langsung kula saya berikan. Katakanlah berapa ribu dinar.
dikruskan mungkin 72M tapi tenate kula kepireng. Kabeh total. Iki Sayyidina Umar wah kalah aku. Secara kualitas kalah. Tapi kuantitas akeh Umar sih. Umar iku separuhnya tok, iku di atasnya Abu Bakar. Jadi kok semisal Abu Bakar itu 72M ya. Umar ini semua separuhnya tok, iku di atas 72M. Tapi Umar wis mosok kalah aku karo Kang Abu Bakar kalah. Mergo Umar sik gak wani, ngemehno kabeh gak wani. Anakku piye, bojoku piye. Tapi nek Abu Bakar gak mikir. Jare Kanjeng Nabi, Abu Bakar, nah kok sampean meno kabeh. Nah anakmu piye? Lho, jenengan anakku bojoku wis ana sing nanggung. Sapa? Gusti Allah. Oh no. Abu Bakar. Nek Sayyidina Utsman kan termasuk paling sugih. Niki gak wani separuh gak wani. Hanya seperempatnya saja. Tapi seperempatnya Sayyidina Utsman niki luwih kathah tinimbang Sayyidina Umar. Jadi seperempat tok niki mungkin 200 miliar atau pindah. Pokoknya di atasnya Umar Mas ya. Mek seperpate, jadi ya gak wani aku. Kayak Abu Bakar gak wani aku. Ini Sayyidina Umar. Nek Ali sotok kere Ali niki aku gak di duit. Apa jeneng Cak? Wong kan misanan Kanjeng Nabi. Gak di duit Cak, wis aku siap dong ngarep. Wah, makane Sayyidina Ali ini perang dong ngarep dhewe. Ono pedange jarene pedange kembar. Jadi satu gagang tapi apa? Onake loro. Sama buka logone Google kayak pedang kembar. Tapi meskipun Sayyidina Ali iki terkenal jago perang, nek pas posisi payah, wah iki awakku payah iki. Jelas kalah aku. Sing edan deh. Sing edane teng pundi? Nak ngurine Kanjeng Nabi. Mana ngurine Kanjeng Nabi aman iki. Mergi Kanjeng Nabi gelut ya sangar ya. Jadi jangan kita membayangkan Nabi terus gemblak disodok gelembang mboten. Kanjeng Nabi niku nek balapan apa jeneng? Kuda. Banter dhewe. Gelut ya kuat dhewe. Pedang ya hebat dhewe. Ora mesti kelemar disodok. Glewang mboten. Mboten. Niku mboten Kanjeng Nabi. Wonten malih kula maos niku wetenge Kanjeng Nabi niku mboten jemblung. Apa ya? Koyok roti. Bahasa teng kitab niku koyok roti. Berarti mirip koyok sispek niku lho. Nah niku. Jadi wetenge Kanjeng Nabi koyok roti. Berarti sispek kotak-kotak. Jadi bayangno apa jenenge ngelempet terus disodok rupa mboten. Kanjeng Nabi niku awake kekar terus weteke sispek. Nah, oh aku niru Kanjeng Nabi kok poso terus kuru disodok rupa mboten. Mboten niku mboten Kanjeng Nabi niku. Niku yang kere niku. Mboten niku nggih. Waman lam ya'lam. Waman utawi sapane wong lam ya'lam iku ora weruh sapa man. Madzodat dunia ing perlawanane donya ma'al akhirati saratane akhirat. Wa madzor rotaha lan bahayane donya. Palaisa mengko ora ana sapa man iku minal ulama'i diarani ulama. Nek ana wong wis pinter ngulang lah, koyo dhewek lah gawayane kelmik. Tapi gak ero bahayae dunia. Gak weruh bahayai sesuatu yang urusannya hanya dunia saja. Utawa masih mementingkan urusan dunia daripada yang lain. Oh, jadi celuk ulama. Iku mek gaya pinternya ke kitab iso ngoceh ngono perang. Bukan ulama akhirat. Jadi ulama akhirat itu pasti gak seneng urusan dunia. Makanya wong sing diarani ulama niku biasane seneng sedekah. Mergo oleh dhuwit saking tiyang. Niku gak wani gawe. Jadi iki duwe wong bener dimeno aku tapi iki haram ngombe aku. Untuk dimakan pribadi. Harus digunakan untuk kepentingan umum. Atus criyose Gus Bahak niku. Niku swereng bagi-bagi arta mergi piyambake ini angsal arta niku kita ki apa wong aku wis cukup. Jadi dibagi. Terus Gus Bahak kerjanya dari mana? Beliau dapat gaji dari apa itu royalti buku. Jadi beliau kan sering ikut nerjemah apa gitu. Kadang napa nderek dosen atau kuliah teng napa mulang ucal teng niku Jogja kan niku. Jadi Gus Bahak dari saking niku. Ya kula ya mek ngring ana ngajine ngono ae. Jadi disukani arta niku
sebisa mungkin dibagikan lagi. Mergi bayangan beliau iki mboten halal nek dimakan untuk pribadi. Mari kuwi terus nggih pondok Ageng niku disuwani tiyang. Disuwani tiyang niku ngantos 700 juta. Kadang nate cerita niku 500 juta. Gus niki damel pondok. Lah kok damel jenengan enak niku. Damel pondok wae. Nggih pondok gak aku. Langsung damel pondok. Jadi ini wong kados ceritane Imam Syafi'i. Imam Syafi'i niku sing pertama teng kitab niki. Apa tekene ta pecute lugur. Sing njukukno tekene, Mbah Yai niki tekene jenengan ceblok pecut napa teken supaya. Langsung dimai arto. Teng kitab niku kata-kata 30 dinar. Nek sak dinar niku digawe lelekan sak juta. Berarti 30 juta. Padahal nanti kula maca sak dinar niku 2 gram nek mboten salah. Sakniki, duit sakniki. Ya katakanlah 1 juta maulah. Ini berarti kan 30. Iki gek ceblok tekane tok. Kok jenengan HP-ne lah. HP jenengan rugo ceplok. Dijukukno kancane. Dijukukno kan HP-ne ka Hadi rugol. Dijukukno Faki. Niki mana Hadi? HP sama rugo. Wah, iki 30 juta iki. Mergi bagi Imam Syafi'i arto niku kan termasuk apa ya? Konotasinya dunia. Iki gak penting iki. Disukakan tiyang. Wong sik man karo barang iki. Aja cah iki aku mergawe yamin kok petak men wong. Ah, iki sik durung zaman iki. Iki sik wong biasa-biasa padha dhewek sik biasa sama. Waman utai sapane wong angkara iku ngingkari sapa man. Zalika ing mengkono-mengkono ulamaul akhirah, definisi ulama akhirah. Walike wong iki sakderenge wong. Fakut angkara monggo teman-teman ngingkari sapa man ma ing barang dala kang nuduhake alaihi ngatasi ma Al-Qur'anu apa Al-Qur'an wal ahbaru lan pira-pira hadis wa jami'il kutubi lan sekabehane pira-pira kitab al-munazzalati kang den turunake wa qaulu jami'il anbiya'i lan ucapane sekabehane pira-pira nabi. Ya ana wong ngingkari definisi iku mau bahwa dunia itu hina, akhirat itu mulia. Terus dengan keterangan yang suatu akeh niku. Wong ingkar berarti jenengan sami kali ngingkari Al-Qur'an, hadis, kitab-kitab terdahulu dan perkataan para nabi. Mergi kita tidak bisa mencintai dua benda sekaligus mboten saged. Pasti ada satu yang dikalahkan. Nek jenengan seneng akhirat pasti dunya kalah. Nek jenengan seneng dunya pasti akhiratnya kalah. Niku pasti. Makanya niku wau nek sampean kepengin dunyane katut. Niku orientasi jenengan hidup di dunia niku akhirat. Bukan berarti mboten kerja loh, tetap kerja. Makanya kata-kata ini kuteng Al-Qur'an iku wala tansa nasibaka minad dunya. Kerja nduk donya iku mek aja lali. Jadi nek iso sampean niku full untuk akhirat tapi aja lali mergawe. Mestine ngoten. Saya kan diwalik, kerja full tapi aja lali salat. Nah, mestine kan ibadah full tapi aja lali mergawe. Mestine ngoten. Mestine kan teng Al-Qur'an niku wala tansa nasibaka. Aja lali nasibmu nduk donya. Jadi kerja iku aja lali kerja sampai lali kerja. Jenenge salat ibadah wajib wis jelas, gak usah dielingno. Nah, tapi sekarang kan ndak mergawe wis tapi aja lali salat. Nah, setelah salat iku aja lali tok. Tapi sik lumayan lah sik gelem salat ini daripada mboten. Monggo disambi. Pakot angkara sambut. Waman utai sapane wong alima iku ngawuri sapa mang dalika ing mengkono-mengkono ulamaul akhirah. Walam ya'mal lan ora gelem ngamalno utawa praktekno sapa man. Bihi kelawan dalik. Bahwa mongko tawi man. Wah, kejem ngene iki. Asirus syaiton iku tawanane setan. Saiki sampeyan sero sampeyan iki bahaya sampeyan.
Ana wong wis belajar ilmu iki. Wis, terus gak gelem mempraktekno. Gak gelem mengamalkan praktekno. Di sampeyan iki koyo tawanane setan, tawanane iblis. Jadi sampeyan iki dalam tanda kutip padha karo setan. Bolone. Tawanan iku ono sing ngarani grombolane, bolone. Jadi sampeyan padha karo setan. Ndek barang iki ya terbu ndek iki. Fakot ahlakat. Mongko teman-teman ngerusak hu ing man, syahwatuhu apa syahwate man. Wa ghalabat lan ngalahake alahi ngatasé man, sakwatahu apa cilakane man. Nek sampeyan gak gelem praktekno, ya berarti sampeyan iki cenderung menuruti syahwat sampeyan. Syahwat niku pasti ada di diri sampeyan. Sampeyan kula panjenengan gak ada syahwat. Tapi ini mboten dibarengi kalian ilmu, mboten saged dikendalikan. Jadi kados jenengan nyetir mobil lah. Niku kan wonten gas, wonten rem. Saman bayangno syahwat niku koyo gas. Ilmu niku koyo rem. Terus sampean ngaji, tahu ngaji aku. Paling ngaji yo ngono wae. Saman ngremeno rem. Rem paling yo ngono wae. Kok direm tambah leren, terus tak gas wae. Nabrak. Tak jamin sampean sepeda atau mobil nek ana reme. Nabrak meskipun wis ahli. Pol ahline wae. Kaya astane. Nabrak. Masa enggak nabrak ditabrak wong. Mergi napa gak ana reme. Lah ilmu niku kategori rem. Nek kok dicontohno teng sepeda mobil ngoten kategori rem. Syahwat niku gas. Jadi mobil ndak bisa jalan kalau ndak ada gas. Jenengan ndak bisa hidup kalau ndak ada syahwat. Mboten nggak ada nafsu, mboten saged urip lho. Lagi sampean gak kepengin nambekan, gak iso urip. Nah, gak kepengin mangan, gak kepengin rabi, gak kepengin mergawe, gak urip sampean. Itu syahwat harus, tapi wajib dikendalikan. Mengendalikannya menggunakan apa? Menggunakan ilmu. Akale sampean main menampung ilmu bisa mengendalikan nafsu. Ini mboten dikendalikan, wah ya kados mobil niku wau. Ana gase tapi gak ana rime. Tak jamin pasti nabrak. Wah gak nabrak Pak, ditabrak. Nek gak ono ya gak mlaku. Sampeyan ndolok wae wah kan ana rime tak ndolok ya berarti gak mlaku. Tidak ada perkembangan. Padahal jenengan urip niki mlaku menuju akhirat. Umur sampean niki terus berjalan. Sampean niki dijatah katakanlah umure 80 semisal. Terus sampean gawe plongak mbare HP-an. Wah aku gim-giman rek. Wah pegel gim-giman sampai ya gak suwe-suwe lah. Jam 09.00 aku sampai asar lah. Insyaallah gurung pegel. Sampean gim-giman jam 09.00 sampai asar insyaallah gurung pegel. Tapi sampean dikon ngaji setengah jam. Ngantuk. Tapi nggih lho, tesih gelem ngaji ya daripada boten sama sekali. Waman utahe sapane wong iktada iku nurut sapa utawa manut sapa man bihi kelawan syaiton. Halaka mongko rusak sapa man. Jelas sapa wae sing nuruti setan, maksudnya nuruti syahwate mau, ya pasti akan rusak. Sapa wae sing nok mobil iku ngegas tok pasti nabrak. Pasti nabrak, tapi nek mboten ngegas mboten mlampah. Lah mangkane wonten rime. Nah, wonten rime ya wonten setire. Setire gak ono. Mboten gak ada akal. Ono rime, ono gase, tetep mboten saged mlampah. Iki HP ini. Sono alarm itu. Wa kaifa yu'adu lan hale kaya apa den wilang-wilang. Min hizbil ulama'i saking golongane ulama. Min hadhihi darajatihi saking ikilah derajat iman. Terus ya apa diarani ulama? Wong-wong isih nuruti syahwate tok. Mboten nuruti akale, mboten saged direm. Ya mboten diarani ulama. Ya diarani ulama dunya, mboten ulama akhirat. Soalnya sekarang hari ini kata, jadi tiang niku membuat retorika bahasa pinter, dipahami ya enak, jamaah kok ada, tapi terkadang mboten nandes teng.
ngerti. Ya mek seneng teko, wenang pengen teko ngajine, tapi engko mari mulai lali. Mboten dipraktekno malih. Terus ngeten. Wonten cirine jenengan ngaji iku ikhlas. Sebaliknya sama dengan cirinya kula ngucal niku ikhlas. Napa? Jenengan paham terus ngamalno napa sing kula sampaikan. Nek kula mandeng jenengan, wah berarti bocah iki ikhlas ngaji, ketara paham, gelem ngamalno. Jadi kula mandenge harus berprasangka jenengan sing ikhlas. Sebaliknya, jenengan harus berprasangka wah iki sing mulang ketara ikhlas. Ketara aku gelem praktekno, gelem ngamalno ilmune. Aja diwalik. Wah, aku iki ikhlas sih. Ora aku iso ngamalno, mboten. Niku paling ujub malah sampean. Jadi kula harus berpendapat jenengan ngaji ikhlas, mergo manfaat ilmune. Jenengan kudu berpendapat Tuhan iki sing mulang ikhlas iki, ketara koyo ana manfaat. Jadi nek sampean rumangsa wah, aku iki ikhlas ngaji kuwi. Ketara aku iki ini, mak gurune gak patah ikhlas, aku sing lah iki malah jenengan malah ujub. Mboten saya nggih. Waqala wallahu a'lam bishawab. Kak suwe-suwe janjiku setengah jam ae kok. Kok tak langgar dhewe sampean guyu ae. Wonten pertanyaan? Mas Tani. Di wawas dengan dari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.